Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tandai balak-balik nguyah-nguyuh ae. Mboten panggunge lho dhuwur. Nang ndi? Aduh, aku nang jeding nguyuh. Tak takoni apa? Anyang-anyangen. Alhamdulillah sehat nggih. Prawan kene lolawang pancen pinter-pinter nek nonton ludruk sendepel nang pager. Dijejeri cowok gayane gemeter bareng rasa anget kok kier-kier. Ojo mangkelani kucumaku yonan. Cak Sudiono gantenge wong sak kecamatan. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru Mojokerto. Negara kita la Indonesia wong korupsi kok tambah meraja. Korupsi nduk piendok tambang timah mari ngono korupsi nduk pertahanan minang sing nduk tambang timah wis kecekel utawa wis konangan wis mari sidang nduk oleh korupsi triliunan hukumane kok ringan jare alasane sopan nduk bersih jangan sampai Bapak Presiden ngekei instruksi senajan sak rupiah kudu dicekelan dia lili nek triliunan kudu dihukum mati. Muga-muga gak cuma omon-omon rakyat perlu bukti. Zaman saiki zaman kemajuan atuwa enom seneng internetan kanggo nambah ilmu
sapa sing gak gelem belajar pasti ketinggalan. Nek arek nom-noman senengane tulinan Facebookan soale cepet nek golek kenalan tapi sering lah kedadean gara-gara Facebookan arek wedok gak mulih 3 bulan. Aku dhewe emoh ketinggalan melok-melok main Facebookan kawit nutul wis oleh kenalan arek ayu ngajak ketemuan jaluk ketemu lak waya bengi kira-kira jarene jam 1 bareng tak petuki gawe rok biru klambine putih bareng tak cideki dadakno banci. Melok majune zaman saniki zaman kemajuan istilahnya zaman komputer. Di era globalisasi niki pergaulan niku pancen penting. Tapi pun sampai kebablasan koyok dampake niku mau. Mulane sing kagungan putra tulinan HP niku dampake luar biasa. Kudu diawasi. Ngono lho. Nah, wis aku tak meneng ae sing ndodeng-ndodeng cek mbae. Aku tak ngomong mbae sing gerak. Ya ngono, Mbak, ya. Lah niki kajate Yumistia niki kajate nyunatno sing lanang. Nyunatno anake lanang. Adik Latif Raffi Revando. Lapo Cak Sudaryono disunat maneh. Lah apa sebabe kono kitan utawa sunat? Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam angsal dawuh saka pangeran supaya kon sampurna dadi wong Islam carane kudu disunat. Lah Kanjeng Nabi Ibrahim niku biyen niku umure 80 tahun. Lah kok disunat? Atik disunat dhewe. Sampeyan bayangno 80 tahun disunat. Apa lah daginge lampun kotor. Carane ngeten kula nggih mikir, ya apa ya 80 tahun kok disunat. Atik disunat dhewe kira-kira ngeten be carane. Niki landesan watu zaman biyen zaman batu dereng enten. Nah niki kaya gaman ngoten niki lah. Tek niki landesan kira-kira nyunate dhewe ngene bae. Niki landesan kira-kira ngoten bae. Digedhek dawa pucuke pedhot kayak kosel-kosel kaya buntute cecek niku. Bareng wis zaman maju, Mbah Boyo silatane pring, pesemes. Zaman kula sik calak. Waduh. Wedi kula calake teko mlayu nang kebon, dicekel karo Pak De lapon kon mlayu. Glakine sakmono Pak De gak wani, aku lho gak lara nak. Engko kon tak bangku, mripatmu tak dikep, didungani calake disunat gak rasa lara kaya dicokot semut. Pancene nggih, kula di bangku Pak De, mripat kula didikep, disunat calake sing gak rasa lara. Kibake Pak De sing jerit-jerit. Lah keliru teke Pak De, sarunge padha, calake
susu nyunat meneh pole Pakde gak diwawu mbokde 2 taun ya apa wong kentekan bahan niku lapo Pakde peno gak moleh gak oleh mbokdemu lapo ya gara-gara sunatmu apane wong saiki kari onde-ondene tok sosis wis gak ono alah mantun dikitan adik rapi kula dongaaken sekolahe tambah pinter awake sehat sak keluarga terus ngajine pinter sekolahe pinter berguna bagi nusa dan bangsa serta agama Allahumma amin ayo Cak dangdut lagune Roma Irama keadaan pancen susah tapi anak harus tetap sekolah Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut ngisor dodok jarene perut ngisore perut jari arek-arek manuk perkutut pancen regane larang aku duwe siji tak eman-eman karo bojoku nek bengi disayang-sayang bojoku pesen Cak ojo sampe ilang mangkututku warnane bloro rada soklat atik lero-lero ana cewek ayu langsung bengong jeki langsung jengongo cekap semanten kidungan kula menawi lebat nyuwun sepura eman-eman ayo nandur sing kene dipangan wis wayahe esuk jagone kloro rame suarane pating kemrusuk aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunat kula parane amanu ing oceh ana wit-witan pating jemuwe seneng atine katon asri donya saisine iki ana arek kapatek ganteng kulitane cahya rada ireng oleh joget sampe kenteng kata kono wong biyen tau
kon goyang nemen kon iku hernia goblok. Sampak kemeng aku are. Taruh ngono teko kene kerucuk. Kon iku digudu arek-arek. Lah iya. Nek kon kok jenengi tabuhane panjae kok cik kompake. Terus nek tiba aku lho. Kabeh, Lon. Ayo kono, dudu mopo ayo kono. Ayo. Sentrale gamelan apane? Teko kendang apane? Wong atane pandas sapu kae ketesuk doblok tok. Lah apa dikon pelayon ta? Badokane rong pikul. Dron. Ayo mangan apa iku? Ayo pangan roti yuk pangan. Roti dintekno engko jam 2 entek rotine iku gamelan dimplok iku. Kon niku aja ngono. Aja ngono apane? Panja iku bojone dagelan. Bojone dagelan apa dolanane bojone iki lho. Lho gak bojo rumah tangga tapi bojo nyambut gawe. Ana atasan ana awak dhewe nduk dhuwur gak ana sing ngisor. Sapa sing nabuhi? Lah gak tabule gak apa-apa ya pandak kendhek ganteng ngono. Kok prene ya gak ganteng iki kon ndi. Potonganmu sing ndek ireng. Iya. Lah iya. Pangananmu paling opo? Pangananmu? Paling manganmu sego soto. Rawon. Delon jonet. Damen. Awit aku kebo aku masak. Capcay. Goblok. Kaya terkenal lo. Kaya terkenal. Paling kon niku disiarno iku paling nduk radio. Televisi. Jonet iki lho disiarno nduk corong masjid. Wong kok goblok. Sunan corong iki lho. Corong masjid kan. Lapo? Gus, aku takon kamu ya. Takono. Aja murung-murung ya. Lho lapo sih? Wong takon enane wong karo ya. Ya iya. Wong takon iku karo. Jujur nek wong ero gak gelem ndudokno, iku dosa. Dosa ya. Iya. Kon lak haji ya. 2004 aku ibadah haji. Lah ya kon ibadah haji ku lha apa kon lau-lau kene iki. Wah bengi-bengi kok bunga-bunga ama desane wong iki lho. Wong kaji ku yamen iki salat tahajud, salat tahajud goblok. Ku yamen kon lek goblok kaji. Cari aku iki omahe Driyo iki. Kosok nonton rene. Iya gendeng kowe. Ya. Lah padha. Lah iya. Aku 2004. Kon lak 2019. Kon lak mari ibadah haji ya. Iya. Lah apa kon ono lawang ngene? Ya abot-abote dike bayar Bang Mekar meneh, Gus. Padha ae. Jenenge cecen kaji. Saiki aku takon. Lho takono. Padha-padha kajine ya padha-padha tau nang nggone masjid tau nang langgar. Iya. Saiki aku takon. Takono. Takon yo. Alif baksa iku ono piro? 30. Oh goblok kaji. Goblok. Alif baksa iku ono 30. Gak iso. Alif baksa 30 nek Alif ambiaya. Sing takon ambiaya iki sapa? Lah takonmu aku takon Alif baksa. Ono 30. Ono tak iso. Lah ono piro? Ono 3. Lho kok 3? Alif baksa sak jim. Sing takon jim sapa? Goblok. Iya, Alif baksa iya tenan. Alif baksa. Iya. Saiki aku takon Alif baksa. Asale wong urip iku teko apa? Wong urip ki anugerah teko Gusti Allah. Waduh iku lantaran teko Gusti Allah. Lah terus lho ayo kaji goblok. Lah teko apa? Wong urip iku. Wong urip gak teko yo teko Gusti Allah pancen iya. Lantaran teko Gusti Allah, teko nggone Alif. Kok iso teko Alif itu? Lho, wong urip di alam donya iku teko Alif. Kok iso? Lho, Alif peteka Alif kasroi Alif domau A-I-U aku iki urip ngono lho koclok. Kaji goblok. Alif peteka Alif kasroi Alif domau A-I-U aku iki urip. Iya. Mari Alif. Iya. Lah, wong urip. Wong urip. Asale teko apa? Teko
Allah. Kok gak iso Gusti Allah iki mau ganyok lantaran teko Gusti Allah. Tapi ana lantaran. Ana lantaran. Lantarane sapa? Lantarane ahli bak teko bak. Lho, lantarane wong urip iku wong Urip teko bak. Kok iso nek? Iya, yo. Bak kasro bak teko bak kasrobi bak domaku. Waalaikumsalam. Ya apa kabarnya? Alhamdulillah. Omahe Ndriya. Omahe Ndriya sama. Tanggal 7 main nggonmu ya, Gus. Nggih. Jenenge Agus ya. Ya Agus, cuma iki Agus ganteng ya Agus Bokang. Suwun, Gus. Bokang ta manis. Oh iki enak kali amang sangune karep iki. Wis iku apa iki? Eling-eling kanca. Ya bener, Gus. Dados teko Stamina. Iya, Gus, mas kok dadaku gawakno ngene iki lho. Cek sehat, Sehat apane awak gak ngombe ngene iki apa yo sehat. Ya wis tak mau niki ngono gak Tak kakek. terima aja. Si gak trimo ae. Tambah 2.000 iki. Lho ora ngene gak. Disyukuri la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Sapa sing mensyukuri nikmat utawa rezeki teko Allah akan mendapat lebih banyak lagi. Ya banyak lagi apane 2.000 gak iso banyak ya 2.000 kita. Tapi iki mlebu swarga. Mlebu swarga lho biar 2.000 mlebu swarga, Gus. Kan gak percaya, Ya Gus. ora ngene gak. Rungono. Oh ya. Duit 100.000 iki gak mlebu swarga. Lho kok iso kok? Sing mlebu swarga ya duit 2.000 iki. Aku lak takmir masjid. Masjid. Angger Jumatan iku mari Jumatan kotak tak buka. Isine ya iki to 2.000 tawa iki lho. Atusan gak ono belas. Sing 50 gak ono. Belas. Sangune lah 2000 mah. Tambahno Gus. Tambahin. Ojo nemen-nemen aku sing mbak Gus. Enggak tambahin. Lho kali itu 4.000. Wis apik 4.000. Petang ewu golek baju sak mangkok ya. Tambahno Gus. Tambahin net ngono. Engko tak tambahi Ambon kon. Khusus kon ditambahi Ambon. Matur nuwun. Ya. Ya, Gus. Anu sanget. Siap-siapnya lo tanggal 7 lo ya. Wah, bisikan kon niku. Iya ya, engko ae. Dipameri terancam. Ya. Nah, terusno. Iku mang. Nah. Jadi asale wong urip Urip teko teko babi, bak teka bak kasrobi, bak domabu, babi bu iya, bapak rabi ibu. Lho, babi ibu, bapak rabi ibu. Mulane terus ana wong urip. ana wong urip iku. Lah biyen waktune lain. Oh, waktune lae. Ayo. Ya waktu lahir itu. Oh, gak iso. Waktu umure lho, duwe umur iku Di ya. umur gak teko lahir ngono kabeh lahir kudu duwe umur, Gus. Lah teko apa? Ono ya, teko mari ali bak tak teko tak. Kok iso teko tak? Teka, ayo jeloan ya. Tak teka tak kasroti, tak domatu, tatitu. Ya. Lah tadi itu kok iso. Tatitu bra. Ah, berarti Tatitu balata. Balita. Tari tangan tituwo. Oh. Tadi cilik nganti tuwa. babi bu, Barata balita, nganti tuwa. Lho ngono lho Gojrot. alawan. Ana bare bebasane. Kok iki kakek ngomong kok niku. Lho kakek ngomong ya apa sih kon? Wong kosong berbunyi nyaring. Lho kok iso nyarane? Wong kakek ngomong ya kaya kon ngene iki. Lho. Wong meneng Wong meneng. itu emas. Orang diam itu emas. Wong. Wong kakek ngomong, aduh. Tong kosong berbunyi nyaring. Apa maning ngomong tok gak ono ewange. Ono ewange. Gendeng niku. Dadi wong ngomong kono ewange gendeng. Gendeng. Saiki takon karo awakmu aku. Kon mang metu ijen. Iya. Kono ewange. Lah mesti ngomong ah. Lho ngomong wong dagelan. Kon ngomong mbek sapa? Ijen. Lah ya berarti kon jendeng. Ayo. Ayo. Berarti gendeng ya. Jendeng ngomongnya janjone ewange. Cirine wong gendeng iku ya ana telu. Apa ae? Ngomong ijen gak ono ewange. Kono ewange. Muda, Muda. sapa pasar. Sapa pasar? Wes iku
mlebu pasar iku. Iku. Heeh. Wong gendeng. Iya. Nah, saiki aku takon cara awakmu. Saiki sampamane kon adus. Iya. Adus sampamane. Adus mesti ku lak kambenan. Iya. Mesti kelambenan. Terus ya apa kon, Dik? Aku Ayo. ya gak ngene, Nek. Gak gawe kambi. Aku adus iku ya gak gawe kopi. Gak gawe kopi. Gak gawe kambi, gak gawe kono. Adus iki gak gawe apa-apa muda. Muda. Ya. Lah berarti aku gendeng. Ayo, ayo gendeng kan iku lho, pemindo ya gendenge. Kaji gendeng. Ayo. Ayo kan ya. Ping telune iku. Ping telune ayo. Ping telune sampamane kon blonjo. Blonjo ayo. Blonjo sayur saruyuan. Ayo kon blonjo nang ndi kon. Mosok kate nang bengkel. Aku blonjo yo mlebu pasar. Mlebu pasar. Lah kon blonjo mlebu pasar. Lah ya wong mlebu pasar mesti gendeng. Berarti kon gendeng. Iya, aku ngomong dhewe gak ana ewange. Ana ewange kaya wong gendeng. Nek adus muda kaya wong gendeng. Tuku sayur mlebu pasar. Kaya wong gendeng. Lho, kaji gendeng. Ya. Saiki aku takon. Takono. Iki ana arek gendeng telu. Jenenge Eki, Eka, aku. Iya, iya. Eki, Eka, aku. Eki iki ditambahno nang gone. Nang gone menur. Nang rumah sakit jiwa waras. Waras. Iya. Ya. Eka ditambahno nang rumah sakit jiwa waras boleh. Lah sing gendeng kari sapa? Aku. Ya wis kok nek ngakoni. Ya wis kok nek ngakoni. Gus. Konco. Aku lak takon sih. Takon sih. Ana arek telu jenenge Eki, Eka, aku. Aku. Iya ta? Iya. Eki iki ditambahno. Waras. Waras boleh. Boleh. Eka ditambahno waras boleh. Lah sing gendeng kali sapa? Aku. Lah iya berarti kon gendeng. Wis kon tak bales kon. Kau balas aku kon. Kon ngene Net. Iya, iya. Aku gak apa yuk jane susah. Susah. Aku kan golek pasik. Lho padha ae, Mas aku yo dolek pasik aku. Masalah apa? Masalah utang piutang. Iki permintaan lho ya. Permintaan iya. Nek kadelayane bingung aku. Iya ceritane dagelan, ceritane lodrok permintaan. Iya, iya. Nang di pasik iki. Pasik saya 8 juta dhuwitku digawa. Ono cacah 8 juta, aku 20 juta lho. Aku nang omahe ketemu bojone, aku gak ro cak urusane wong lanang. Gak loro ati. Iku mokal, Gus, mokal. Iya. Soalnya apa wong lanang utang mestine wong loro wedune lho. Dadi saiki pasik minggat. Iya. Sing wedok katanggung jawab. Nagene sing wedok dikai bila perlu perkosa. Ngawur ae kon niku. Lho, wah nambahi perkara kon niku. Apa wong kudu utang aku gak gelem nyaur. Lah iki katil apa katil? Yo. Ha iki bojone pasik. Ayo iki. Rene. Gus, aku mang krungu perkosa mang sapa? Pasik kudu utang 8 juta minggat. Juta jane pira Net? 20 juta. Saiki nang ndiku tanggung jawab peno yo. Bapake ngono aku ruwaca, meng aku iki bojone yo karo kok. Nek peno gak gelem nyaur, pasik gak mule-mule. Jonet iki wis kesabaran ilang. Lho, kesabaran aku ilang. Wis saiki peno tanggung jawab yo. Aku gak iso tanggung jawab. Gak iso tanggung jawab peno bojone. Pasik iku bojoku, Cak. Wong peno iku wong sugih. Sugih apa, Cak? Sugih apa peno di pabrik. Lho, ala Cak, tapi di pabrik apa nih? Pabrik susu. Lho ndi? Lah iki loro. Oh, sama niku. Aja ngono ben niku, Cak. Karo ngono kok perkosa. Ya gak pantes, Cak, masa perkara utang-utangan nek kate perkosa. Lah nek peno gak gelem nyaur, katene apa Lah katene? terus sapa sing tak gawe nyaur, Cak? Lho ya nyambut gawe apa Berarti anane? peno iku karo ta manggone pasik iki. Ya karo Cak Gus, bapake ro ngono aku jane mang njaluk solusi nang peno karo iki. Petuk Cak pasik apa ora? Ya apa nek? Saking ngene, solusi ngene. Nek panjene peno mawe gak tanggung jawab masalah utang piutang, ya tanggungane pasik. Iya. Saiki pasik gak wani mulih. Wis jelas pasik gak gelem mulih. Kakek sing nagih. Iya wong akeh durung arek-arek, Bang. Nah, saiki pasik iki manggone ana Sendara Mojokerto. Lho ndi nek? Daerah Pening Mulon. Iku ana desa Ndadapan. Iya. Manggone ana nggone Mbok Rondo. Pasik kan gak Mbok Rondo jelas gak wani mulih. Lah, saiki ngene, nek pancene awakmu kepengin pedhot pasik, aja paten sing kaya ngene jelas keplayu. Kan apa, Cak?
ayo melok nang omahku. Ayo ditoto ndok omah ya apa cangkle pasik pamrih. Iya, ayo. Angger petok aku modelmu kaya ngedap-edap. Kok ge sembrono aku. Dupe aku wong wedok. Nek wani aja nduk kene. Ayo nang gang-gangan ngono. Candak seben bantala sumyur wangkam. Sing loro budal minggat Arjuna kijenan omah watuke kumat kate kocrok wong gerang ge dulinan ora gatekno awakmu. Pirang-pirang dino aku pancen tandem. Karo nek ngene lapo aku nuki. Aku metu kok kene desa kene gak apa-apa. Lega goramu. Kapan kon iso nglakoni apik padaku? Lah nek ngono aku asing minggat, tak minggat aku. Lah kok blarah boleh. Seorang ngatur awakmu. Ngatur awakku dhewe wis ewan ta kok. Buyar. Urung bayaran ya buyar. Ngrasakno awakku iki lho wong kedayan kanca. Tak rewangi meneng kok ya ora duwe rumangsa. Nek jenenge wong dolan nang gone kanca iku 5 dina ta. 10 dina. Lah pasik munggah iki. Wis meh 3 wulan nganti gak mulai-mulai. Kuno enak. Kene iki sembarang nempur, sembarang tuku ya.
Mburi yang ngono, ngetok pring ngetok bongkota ditumpuk kan ge apa ta? Pasik. Gawe metu asik. Umbar kok tuh, Mbak. Jeladrah. Metu kene lho. Jeneng mburi ae. Daran. Le. Oh dikon metu rene kok ada. Riko lho apa kok cengor lho. Don, oleh gak alis kami sisian. Oh, berat. Kok niku sik kebajute sisik, mosok tak pek perasaanmu gak nduru mongso. Lha apa? Kon niku medaya rumraya 5 dina tak seminggu tak 10 dina. Kon kate petang wulan dadak. Mbok. Wong aku gak gopo. Riko kok gopo. Apa? Iya lah apa kok gopo? Lah iya. Wis mendas petanggo kok gopo. Nih, gak apa-apa sik. Nek aku duwe sawah gak apa-apa, beras gak nempur. Aku iki beras nempur, lengo kletik ya tuku nek gak duwe dhuwit ya utang. Sampai bang tetel ritik aku iki. Sik. Masa kok gak nduru masa kan iki lho. Mbok, nemoni jare. Lapor iku mang ngomongan. Nih, ngomong opo atik pasik. Gawe. Lah iya kon ngetok bongkotan yo mburi kok tumpuk kok. Jange gawe apa? Ngene lho, Mbok, aku biyen kan ngomong. Mbok, aku rene nunut ngiyup. Nunut ngiyup udan ta. Gendeng ah. Maksude ngene lho, aku iki ana kene iki lah mulane gak wani mule. Gak wani mule. Gak wani mule. Lah kena apa lho? Utangku akeh. Gak wani mule mergo utangmu akeh. Iya. Kok pinter kon, Dik? Lah kok iso kok njujuk kene kok ero nek aku ratune ngutang. Wah. Lah karepku lho sik apa sampe macak ngene iki lho. Lah mulane aku macak ngene iki macak andi-andi lumut. Andi lumut. Andi lumut ku ganteng sik. Lah sesuai lah ganteng Mbok. Rupamu koyo bekecot ngene. Iko iku. Lah mulane aku macak andi lumut ngene iki. Nggone andi lumut iki nggih nggone Mbok rondo dadapan. Tadine dina iki sing tak dadakno Mbok rondo iku peno. Lah mulane riko kudu nganut aku. Oh, berat. Oh, dadi awakmu kepengin dadi andi lumut sing diunggah-unggah arek wedok lah. Nek arek wedok medaya mrene tampa kudu ditempa. Lah nek lanang balekno. Oh, manis. Wah. Cek tegas iki kok. Dadi arek wedok nek mrene mesti nggowo-nggowo ya. Nggowo gula. Lengo. Beras. Iku bagian penopek kok. Lu. Pinter sih kok. Lah kate, lah gak biyen kok gawe ngene. Berarti nek enek oleh beras, duwe kopi, gula. Cerdas arek iki bae. Nek kon nyulah kocok, suwek ngono. Lah jenengmu pasik terus ya apa? Ya diceluk kanggo tembang, tadine cek karo. Tembang. Iya. Ya apa tembang? Tole andi lumut temuruna ana putri gaunggai. Mbok apa? Aku nembang riko kok nangis apa saking enake suaraku? Apa saking senenge karo aku? Ora. Lah apa, Mbok? Sikilku kok ndak goblok. Ah mepet ae riko. Oh, dadi nek aku nyeluk awakmu. Aku tembang. Ya apa, Mas? Ya apa? Tole. Alut. Kebalik. Gak ada. Oh iya.
Tulit Andi lumut. Dijokno ae cocote wis. Enak sih. Ya, Lagumu kok enak sih. lho iya lah mulane arek wedok cek gak ngerti. Awakmu munggah kamar. Terus nek arek wedok rene aku ngundang awakmu nganggo. Iya nganggo lagu. Ya wis Ya, manggung nduk. Ya, ya. Tibake utuke ya main. Sawangane elek rumane. Tapi ambune, kok ambune. Pikirane lo main. Yo ngono kok gak biyen-biyen. Ah biyen nang gawe ngono yo gak sampe nretek aku. Halo, tau. Mangga. Jalan. Yamin kedayan turis. Turis kok kaya manuk labet. Kula nuwun, Mbak. Mangga. Napa niki regiane andi-andi semut? Andi-andi merucut. Oh nggih, andi-andi merucut. Ngono kon kok. Kok melok ya tano. Niku lho Mas andi-andi. Andi-andi marmut. Nggih, andi-andi marmut. Ayo. Kepruk kursi kene ngono. Kang Mas andi-andi lumut. Oh nggih, Mbak andi-andi lumut. Andi-andi lumut. Jenengmu sapa, Sando? Kula Pleting Abang. Kate nanti, Bang. Saya narik wijitan panci. Marek kuributan iku lho. Pleting Abang. Nggih, Pleting Abang. Anak pari gawe apa? Badhe niku lho menek. Ya apa? Menek niku lho. Ya menek osik tiba bongko kon kok. Niku lho badhe Unggah. Nggih, Mbak, badhe unggah-unggahi. Unggah Kang Mas andi-andi lumut. Nggih. Awakmu cek siprat. Oh, nggih. Dereng kalung blas. Wis kok niat. Nggih sampun. Umpama awakmu ditampa ya aja seneng, nek gak ditampa ya aja gelo. Nggih jelas diterami kula seksi ngeten nek. Saksi. Nggih. Ya, enten ana kono tak undangi. Tak undangi Kang Mas andi-andi Nggih, lumut. kula entas mriki, Mbak. Ya. Tole. Sisane wong marinabang. Alhamdulillah, Mbak, matur suwun. Alhamdulillah, dengkul wadelok. Nggih, matur suwun. Matur suwun apa?
iki diterami, Mbok. Dublek arek iki. Napa dublek? Awakmu ngono gak ditampa. Mas sampean sing dublek. Kula niku lho diterami, Mbok. Andi lumut gak gelem nampa sebab awakmu sisane wong mari nebang. Oh, mboten sisane tiyang nebang. Lah sisane apa? Garangan. Ya tambah nemen no sisane garangan. Wes, nang ngene lho. Mboten kula entos sing ngene mriki mawon kin bae saged nile, Mbok. Kon jek ngenteni nduk kene. Mbok menawa engko Kang Mas Andi Lumut iso lilih atine. Awakmu diterima ngono ta? Nggih. Yo sakarepmu. Aku gak ngongkon ya. Nggih kula entos, Mbok. Yo gak nolak. Nggih kula entos mriki, Mbok. Danano. Nggih. Lulung. Apane sing ngono? Ari kok pel ya? Sapa sing ngepel? Lulung. Ya ora lunyo ya polamu koyo jaran. Mbak, ngapa leres? Niki griyane Mbak Rondo Lawang. Kon petak kepruk botol kon kok. Mang lho rek, lali rek Rondo ndi? Niku lho, Mbak Rondo Deladapan. Iya, Nduk. Kene Mbok Rondo Domo. Oh, ngeten lho Mbak Rondo Domo. Semelok aku lho. Mbok Rondo Dadapan. Nggih, Mbak Rondo Dadapan. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Konting Ijo. Teng ijo. Nggih, Konting Ijo. Nggih. Awakmu kenal Gogel? Boten. Boten. Oh, tanggamu kok. Nggih, kandhanono. Nggih. Gogel digeleki ibu lurah kene. Ditoleki ibu lurah lu lawang. Lah napa masalahe? Nyolong ndok PT angkrem digawa sak babone. Sing ngomong lu bu lurah. Bu lurah. Nek sing ngomong ngene iku duduk bu lurah. Sing ngomong cocotmu dhewe. Barana apa bu lurah ngurusi PT angkrem iku. Penting ijo. Nggih, Mbak. Gawe apa nak? Niku kula badhe unggah-unggahi Kang Mas Badha Mulut. Kena tak tapuk lambemu. Niku lho. Andi-andi. Nggih, andi-andi lumut. Oh, ya ngono. Nggih. Nggih jarak perkara dano. Kang Mas Andi Lumut mulai diunggah-unggahi wajibe diundang. Oh, nggih. Nganggo lagu. Nggih, nggih. Iya. Nggih. Ngger putraku. Kok sampe junggung iki? Kon kok lancak. Terus diceluk. Sing ngundang iku aku, Mbok Rondo sing ngundang. Sampean sing nyeluk. Yo. Lancang melok. Yo karo. Ngundang kumangsa. Ayo diceluk kono. Kowe lan diceluk kono lho. Ayo. Kerong kowe rek. Sampeyan celuk, Mbak. Kula jagetane. Jagetan aja. Nggih.
pikirmu. Tibake kabeh ya dublek. Napa? Penting ijo. Nggih. Anakku andi-andi lumut gak gelem nampa awak. Lah napa? Sebab awakmu sisane wong ngangon kebu. Lho, sinten? Awakmu. Wong atasane pindho erek kok. Lho. Wong pindho atasane. Dadi mulane aja sapa sawah yo. Eman iki. Dadi kula mboten diterima. Gak ditampa. Kula Mboten diterima nggih gak ketun. Balik nang penggawean lawas. Apa penggaweanmu? Nang tangkis korong. Sing doyan ya sapa? Galang wedi. Ngedhe wedi. Beke apa iku antri kaya Mbok ider. Lah apa ider? Lah biasa kok ider. Yo gak mungkin mbok ngarep iki kan. Apa? Oke, Bapak Sokibul Hajat iki niat ngerame-ramekno. Awan nekano. Ujung ambek reok Ponorogo. Bengi Arak putrane nekano Lutu Karya Baru. Kayak meriah. Masyarakat iki seneng. Temenan. Lho. Oh. Mansalah rek. Lah jerene apa neraka? Nek iku ya dudu reok, Mbok. Lah apa lho? Danyang kene brosot. Danyang lawak dah. Salah, Mbok. Ambokane. Lho, cocote ana sekrope. Sekrop. Kruane garbis. Kene nak kene. Iki ya padha mate kok aja kene nak kene. Alah ditata mbakane. Masyaallah. Alon jana alon. Kula nuwun. Monggo. Niki griyamu. Ya nak iki omahku. Iku, boe. Kenal wae jenengku. Aduh. Kenapa? Orang. Cilik aku cekit ngono. Iku bae. Kenal wae jenengku Peting Ganyong. Peting Ganyong. Lah sore mang nang mburi melapo lho. Kate duduk kono ya. Ika, aku mrene mah jaung-gaung gawe kon. Iku Mas Andi lumut. Aduh, boy, apa? Sama gak duwe jeding. Dia jedinge rusak. Iki dibenakno. Kudu pipis aku. Alah. Iki penting dhisik. Iku mbae. Apa nak? Aku mrene mah jange gawe Mas
diterima kon tak perseni. Lho, iki lho kena dicontoh. Ya. Jangan persene apa, Nak? Mesan loro. Gelem maisan kok. Maisan goblok. Gak, spring bed. Oh, spring bed. Tarekno ya, Mbak ya. Ya Nak, tak tarekno. Santen hukum. Tene kulo ya Nak ya. Alon. Ala Dulu ngono ta. Mbak. Ojo oleh ngadep runu wong iku girap-girap iku to. Oh, rek Madep rene, kon madep rene. Putraku si Nggih, matur nuwun mboke nek lamaran kula diterami. Ya apa Nak? Diterami. Sepurane ya Nak. Awakmu gak ditampa barek Kang Mas Andi lumut. Andi lumut gak arep. Andi lumut gak doyan. Karep katoyan. Katoyan opo? Gak. Oh, alah. iki nggih Pak diterima, Mbak. Ora diterima. Ora. Lah, aku kan gak melok ngakoni. Bali yo, kon iki. Bali yo Wong sing ayu-ayu ngene gak diterima. Oh, kena ku ayu-ayu yo gak, ya si ayu anakku ae. Mana ini numpak apa? Aku ta, numpak Mercy. Awakmu? numpak ceri. Numpak apa, Mang? Dipikul. Kok dipekul sih? Iki sapa ra? Ngompren gak wani. Aku mang numpak len. Sopo? Mbok, kabeh iki yo kadangku dhewe. Kadangmu kaget. Ya. Penting abang, penting ijo, Penting kuning. kuning lah. Nggih, Mbok. Karepmu kok kate ana pariga apa? Lho, kula niki nggih kados kadang-kadang kula niki. Oh, melok kadangmu. Nggih. Tak condrone dhisik. Nggih. Umpama kembang, Penting kembang mawar. Wah. Nek Ijo. ijo. Kembang kenongo, Nek kuning. kembang gading, Nek iko. kembang gaceng. Kembang gandeng iki, Mbok. Awakmu melok unggah-unggahi Kang Mas Andi. Nggih, Mbok, kula badhe Kadangmu kabeh gak ditampa lho ya. Nggih, cobi mawon, Mbok, menawi kula diterami. Gak gelo nek ditolak. Mboten. Ya, Sinana kon kene gak diterima. Oh, ya gak ta. Ya. Ini gak diterima kok. Ya wis entenono tak undhangi. Nggih, Mbok. Gera putraku. Putri kang
Diterima. Nggih, Mbok, niku nggih rezeki kula sih, Mbok. Oh, ateges awakmu ku jodone Kang Mas Sanghyang Diterima nih. Nggih, Mbok. Diterima. Lah kadang-kadang kabeh gak diterima. Nggih, Mbok. Padahal yo asu-asu. Aduh. Lah ya ayu. Bantengan. Sik, kene sik. Aduh. Ayo. Kala jane singitan kon. Apa yo? 8 juta jone 20 juta arek iki piro? 5 juta. 5 juta. Kaya kon minggat iku terus yo apa karepmu? Bojomu kok sik niku. Bojomu lho gak tanggung jawab. Iki perkara apa sih? Utang, Mbok. Utang pasing. Sing utang sapa? Pasik. Utang piro? Aku 8 juta jone 20 juta iki 5 jutaan. 3 juta. Yalah, utang sakmu kok gopo. Lho, berarti penuh sanggup. Wong utang wajibe Nyaur. Nek ono. Nek gak ono. Semoyo Pirang tahun? petang tahun. Oh ya PN ae. Semoyo petang tahun iki. Ya Ya apa sih? dicecil ngono lho, Sik. Aku sanggup bae nyaur, Ya. aku tak nyambut gawe dhisik, meneh tak lumpukno tak cecil rek. Ya apa rek? Iki berarti ono kesanggupan. Ya. Ya gak apa-apa nek aku sanggup aja minggat ngene sing. Oh, apa duwe are ngono. Ya wedi rek. Wes ngene iki saiki nglompok karo bojomu kene. Ya, Cak. Usaha duwe-duwe gak nyaur arek-arek. Ya tak cecil lah. Sing penting ayo nang daleme Cak Ambon. Lah apa, Cak? Lho iki kajate kitane putrane, Adik Rapi. ya, ya. Hiburane yaiku lho, Druk. Karya baru. Saudara-saudara hadirin undangan yang berbahagia, demikian tadi pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru Bapak Haji Agus Suprit, Bapak Haji Jonet dan kawan-kawan telah menghibur Anda sekalian. Harapan kami semoga berkenan di hati Bapak Ibu yang nonton.